Ceritane wayang Jawi ing praja Lengkadiraja Rahwana Raja Arani gawe geger nyolong sinta amantan coto wis dadi abang gede jroning praja Ramayana ing negara Kalengkadiraja Ratu Kunto Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita
Sabar sih ditata panggonge. Heeh. Nyebar godhong kara sabar tara. Ya ngene iki senenge pas bareng-bareng. Rejepan gemah ripah lo jinawi katentreman rezekine akeh. Amin Allahumma.
Luar biasa kali ini satu persembahan bersama DNS. Tentunya matur thank you matur sembahun kami aturkan dumateng pemerintah Desa Jerake, Polsek Koramil, sedulur-sedulur semuanya. Di kesempatan di malam hari ini satu persembahan bersama DNS. Sik. Ya bos, siap. Ditoto meneh. Toto barisane sentak itu. Man paman tak rewangi duduk sumur mane Nowo matu banyune tak rewangi dodolan umum sore-sore kebune biru Jai wono lemuyang apa batese ela elo ela eha elola ela ya yo ela ala kapo kiro kapo siji sumune loro jae wono lemuyang apa batese ela elo ela ya elola ela ya o sola
sluku bae ela elo sirama penyang solo oleh payung gono majeke lolo wong mati ora yen apa medeni bocah yen urip sregep ibadah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi Suku bako elo sirama penyang solo oleh payung kuno majenit lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip ibadah Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumi ini goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Wis akhir, jaman wis akhir, bumi ini goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini Akale jungkir, akale jungkir, negarane wis akhir, jaman wis akhir, bumi ini goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane susah. Makmume kingsir, makmume kingsir, imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, lakine boyong. Atine kafir, uripe bodho. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite peteng. Atine kafir, uripe bodho. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire bandang. Sing buri mungkir, sing buri mungkir, sing ngarep edan. Silung ngomong sedelo, jadi sewu langkah
Kosek. Lampune duripke sik, Mas. Lekting. Kosek dibayar larang lek ora mudhun apa tuh mudhun gini. Rene. Dewi, ayu artista gini. Mudun. Ayo. Copot sendale copot. Kosek, rene ya tak kandhani. Kosek, pripun cocok mboten? Cocok. Sawer mboten? Aduh, wis bayar lunas wis lunas. Ikon apa? Marok, warok. Kowe iki neol ya enjo, aku ya iso. Heeh. Pripun? Kok tambahi 100 ya? Ya, ora apa-apa. Ya Sak mereme. nek to gek Dalem. sampean ki kudu ngumumi waroke. Waroke bliguk, klambimu copot. Ah, lah iya. Klambimu copot. Ora. Wis iki ora iki nggih masuk angin bareng keruk anak ini wis rupane abang kabeh. Ora. Lek to gek Dalem. iki kurang Abdol. Pripun? Nasi duwe omah ra melu joget. Sapa? Sampeyan kon mido. Sik endi? Iki. Oh, lah iya. Kene. Ngadeg. Ayo. Tetap ngadeg. Pak Ketua, ketuane pundi? Ketuane. Pak Ketua Rin, Pak Ketua mriki, Pak Ketuane mriki. Heeh. Sing bayari larang, sing lumpuke kanca-kanca luar biasa berkah buat gesian. Gemah ripah lo jinawi, rezekine melimpah, sehat kabeh amin Allahumma. Pak Ketua pundi, Pak RT pundi dugake mriki. Menawa Pak RT sik kene aja indrep ning ngono kuwi. Kene bos. Sapa ketuane ndi? Lanjutin Mas Soleh. Heeh. Iso, ora iso. Lho kowe iki ngene iki tok wis maduk sembrono. Lali apa panjen lali. Siapa dong? Kersa mimi, teh purun, susu purun, cilik, jumlahnya cilik. Kosek ora sedo, ndekmu gudi, ora sedo mimi. Pripun? Penonton iki jangan joget. Kosek, kosek didelok sik. Sing ndi? Persiapan, shoot. Cangkem buka olah, kanu madep ke depan ding ora cangkem buka kleru. Maaf. Yo, lanjut sun. Lali apa pancen lali, yen ele sedang. Wis ketake ndelok bokonge wis matuk, sikile wis matuk ora dengkling. Kowe gogok kono wis. Saiki kowe jangan joget le. Kene wong loro tata barisane. Yo. Dalem. Ditambahi wong loro kan. Siji. Anake Dime, ya. Renek ki. Bocah renek ki. Mah indelep. Oh, wis kurang ajar. Oh, kromo. Kene bos, karo aku bos. Cek. Ayo. Kromo.
Ayo, ayo. Kene. Tonggeng. Ora iso piye? Kita koni. Sapa? Niki upami kromo joget lagi sami mathuk to iki. Oh, Je. Niki para sederek, upamine krama joget kersa napa mboten? Cocok. Krama sae napa sae? Oh, nek sae kene lho. Krama iki sae. Kene bas. Ora nyait. Iki lho. Ya masternya. Iki moket mau wis indrep kan mau. Ayo bos. Alah, joget marok, mah. Bos, Mah. iya, heeh. Kowe iki lek iya. Le nyenengke ora sah piye. Kene tetepe. Ayo sul. Gosek, Geng. Heeh. Eneng sing meri. Sopo? Wih, sing arjen sing tengen iki. Ija, kaki jare. Heeh. Jack. Elah ta Jack. Kowe ora aku kayak ya pinter kok. Ayo Jack. Ora iso. Ayo ngomong loro. Ayo Kak Kromo, ayo Kak. Iso, ora iso piye. Kaya leak yo. Heeh. Yo sentake. Lali apa pancen lali yen eling kok bali janji ngomong sedelo cari semulan tak ono umpame modalito Ya, satu persembahan bagi panjenengan semuanya di kesempatan di malam hari ini untuk
untuk rekan-rekan